Kowe jane dodane opo to iki? Nyapa bantalmu? Rupane ra karo-karoan. Ora tuh. Awake reget barang kamar kamar. Anu ala, guaan tukunan ala, tuku aneh ala tak duit. Iki jimatku kok. Ada rupane lek kaya ngene jimat. Beh. Lah yo. Kasur, bantal rupane sampe kaya ngene iki lho, Cah. Ngono ya puwe diram lek bojoku ya. Lah yo. Sing apik sing anyar tak delikne ya. Beh. Oh, alah ngono to. Ben piye? Ben awet. Alah. Jane mau apane mbet gunting kono lagi guak ngono lho anu iki. Raiman ngono jimat. Oh alah, kuwi to jimat itu sak. Ora, jimat apa ora? Tak kira tak buntel iki tok jimatmu iki kuwi barang. Barang ya jimat. Beh. Mbah. Arep bau, Mbah? Yo. Diwangi ora? Lah, Karek ngunyarnya diwangi. Oke, Bas. Oke, siap matur nuwun.